Ya ora apa-apa. Rekan-rekan iki yo bapak. Lah iya. Wong akeh disuruhi kok wis metu. Separo yo ngerti kok kamu. Kang Gareng piye, Tro? Iki sowan menyang dusun desa. Bila diwanuk bulan tepung. Ternyatanya awake dhewe lagi sepisanan iki sowan training. Yo umpama dina-dina muga diagung pangasamane ora dadi napa. Adicara ngerti dusun ya. Iki wis makaping-kaping ini wis menjadi tradisi kok terus kok zaman biyen ngentekan saiki. Alhamdulillah iso penjaga benteng budaya sing mempertahankan kabudayaan ini to Bapak. Melu seneng melu bongkok iya. Ngono ya to. Lah iya, ya semangka jenenge kabudaya kuwi adalah menjadi ciri khas sing rendah harkat martabat suatu bangsa. Nek budayane negara iki mondro rusak, tegese negara mau sing bermartabat. Nek budayane wis rusak lagi menjadi kaca gegoro utawa cermin dari kondisi negara kuwi. Di tengah kondisi karo satu efisiensi ini, warga masyarakat kita bisa setut berebut nguri-uri kabudayaan nalureke tinggalane para nenek moyang biyen yo rek. Matur sembah nuwun. Monggo ya ora mingkli sak sakiwa temene pun iki ana Purabaya ya. Ana ngerti dusun ana wayangan sesuk. Direken kas ku biasane bukane sakine terus gunturan. Ya wayangan mah sing ora jamak-jamak monggo ya iki mandiri swadaya rek. Ora nganggo ngono ora iki pokoke iki mandiri padha urunan ya sekut bergut. Wah, dan luar biasa. Patut diapresiasi ya toh. Iya. Kula kang Gareng karo Dik Bagong. Lalu ke muga-muga iki ndedonga ya Kang Gareng sak bisa-bisa. Wong sing jenenge Merti Dusun kuwi resik lahir ya batin. Lho, kok iso lha iya. Wong ngadani Merti Dusun kuwi sak liyane ngucapake puja puji syukur ngucapake asta puja Gusti Kang Purwing dumadi kanthi lantaran langsarana apa wae umpamane nek cara sing wis iki biasane ana adicara ya resik-resik biasane sing diutamake resik-resik sampeyan ya kuwi resiki apa sing dadi panjenengane para leluhur warga masyarakat Klisat ini kula begini lakone panggung suatu yang mangajab muga-muga kanthi sarana kang kaya mangkene iki warga masyarakat Klisat iso nyuwargake para leluhure amin amin Allahumma amin. Bapak khususon panjenengane ing kagungan dalem iki Kang Gareng ya muga-muga panjenengane uga bisa inggalake papan kasuwargan jati ya amin Allahumma amin. Lha bisa diparake resik lahir yo batin sing tata lahir kuwi mau kerja bakti gotong royong wis resik sakwarnane sing ana ing sakiwa temene desa Klisat kene. Resik batin kuwi kanthi srana ndonga bebarengan ngucapake asta nyuwun marang Gusti Kang Purwing dumadi muga-muga apa sing wis diparingake Gusti marang para bukti sajen iki bisa tikel bisa tambah umum tambah apik. Umpamane umpamane biasa durunge umpamane taun wingi kuwi panene kuwi iso 100 kintal. Lah muga-muga panyuwune muga-muga sesuk paling ora iso mudhak lan ora mung alangan siji apa tansah pinaringan kabagas parasan pinaringan kawilujengan pinaringan kaboyan lan kabahagiaan amin amin. Ngono ya ya. Terus adicara kaya ngene Kang Gareng kuwi ora bae-bae lho rek. Ati kita iki kaya kumpul-kumpul urunan ndonga bareng ya tumpengan lan sak panunggalan engko ditutup kanggo wayangan. Iki wis risete singgah-singgah biyen rek. Ngono ya to ya. Iya.
ngono kuwi pancen yo gunane gedhe sebab iki yen cara Islam ngono kae ana hablum minallah hablum minannas becik karo gustine becik karo samane murid utawa sapadane manungsa iki ana meneh tambah siji ya kuwi hablum minalam becik karo alam lan lingkungan dirawat diresiki dipupuk yen ditanduran rasa tanggulane diresiki sukete ben panene saya apik ngono ya nah monggo di tengah krisis sing kaya ngene iki wis awak dhewe sarone hati nek dari ora apa-apa ora apa-apa terus sing penting bengi iki marga masyarakat desa iso nglipur iso cegah kuman kuwi ya ana paedahe ya lek-lekan karo donga lek-lekan karo mamuji iya kuwi tembake pasare ku lan kono pencor-pencor iku dari bagian bagiannya makanya aku nek goro-goro ini apa sih goro-goronya aku nek metu maksudnya membagi nek rabu nanda aku musuh-musuh nek rabu nanda susah ngambut gawe nek rabu nanda turah lagi dhewe-dhewe kan iya aku iki kan nyambut gawe ora pasti kuwi wis kaya sekolah otak bayiku karo kudu wawang sithik iki ya wangun-wangun iki ya mangkat diterke sopir iya ya kae memang ku jalan aman saya tuwa saya aman iya ora apa-apa iku dimo suwe kan dadi bocah terus kok bocah terus beranjak dadi remaja dadi dewasa dadi tuwa iki dadi bocah meneh. Berarti pasti mulai bocah wis. Ya betul ya. Enak. Ya cara sing bangun nek ra nanging ngomong sae takos asali loko bekot tawari yang nyambut gawe pasti salah maksud itu sama bagi dalam aku ngerasa sutra ayo malah mulai di aku mulai juga aku nganu random iya random jago bandem namanya ayo aku tak nyuwun gungan luwih dhisik Mbak Bu Ibu Nanda Sulasti iya apa kok sinom ya mungkin lengkane kono kae ibu-ibu iki padha lengkane kono kae dia zaman remaja iki setelane sinom Sinom kok muni ping pindho. Ayo ora apa-apa. Ayo mau diganti. Ya diganti jenenge ya apa-apa. Mau sore sinom paling joto iki sinom. Sinom kuwi atau sinom gendel? Gendel. Kapan iki? Memanis wangu jiwa. Grandel kuwi grandel memanis wangu jiwa nek kamu titik gale rara apa ayana yo ngomong butuh lagi rokmi Sinam grandel rasine paling itu. Aku sering dari sinam paling. Wes goro-goro. Ndoye. Ngono nasi jalan nama ayu ora apa-apa. Aku biasa mau godakon nasi jalan tua ben ukuran kan. Ora jare karo susule di slongkek nang mbek ngono. Jadi
lumayan ya Mbak Nanda iki lah yo cara diri buah iki isih kemampu. Mampu kemampleng mampu. Aku perot ya. Ayo Dek Nanda. Siasa ini nopo? Gandeng. Ayo mau jare sing mari jare metu pindho. Pisang iki Kalau ki jane anu nek pindho niku ya ora semangat. Wis sego.